Sing ngorjen ki biaguse Raja Mak. Ki anakku Samodra ki yo ganteng. Lah kok lek-lek kaya ngono ki lho. Ki mbiyen ki sing elek apa adae apa perkara kuwi. Piye? Perkara kuwi bapak mbiyen sing ngeyel. Lah kok ngeyel? Wong simbok ki nek wis kesel bar nyambut gawe sedina. Bapak ki birahi berarti. Bapak birahi lah buke moh. Iya. Sajake komburi tadi terus metune kire. Kowe untuk muntir sak ketara ora masalah. Rupa ora pati apik ora apa-apa. Ning panjenengane wis berhasil anakmu siji nang Jakarta omahe akeh magrong-magrong. Sing putri jenengan bakulan es buta ijo ning pengging. Buta ijo apa pisang ijo? Buta ijo ngeletak lambemu. Pisang ijo. Pisang ijo di depan bakso Pak Yanto. Ijo makan aku kok. Juragane tiwul pengging. Ngomah-omahe magrong-magrong gambare gunungan karo buta kaya aku. Iya, kuwi nak nggih ben ngene. Piye? Bojoku kuwi nak asline iki kon dodol ngono ki isin. Isin. Nggih ben ki aku ora umuk ora sombong. Tak kandhani, bojomu nek ben ra isin dodol, kon katokan. Loh, kuwi ora aku malah bleding kok. Kowe sik Pak sik, pingsut yo. Hus nang aku. Kekarani wong ngegremi. Padha ae pancen sing apik iki lambeku cangkemmu pancen elek kok. Apik nah iki Mbak tadi wis. Yo. Nono. Tutu. Hati pawit ibarataken nika kirik karo arek ngono lah aku ngerti kok aku amarku ki jane anyel aku ora ngomong kirik wah aku mau ngecor ra mangkat aku kira urung ngomong lah kowe iki ndisiki kirik aku darai kirik dari kethek aku mau jane arep ngomong Komojoe lah kok kowe malah ngomong kirik ya malah kaya kirik tenan yo luput pisan kena pisan mangga yen gampang luwe putrane iki ya dadi penyanyi sing laris. Mbak Siwi iki ya angger ngejob ora iso. Tanggal 28 tak job ora iso. Lah ora ngejob aku kok, mbokne prei job ndang. Ya engko bengi prei nah. Prei. Melu aku. Nanti Pak Bung. Lihat tegese wong arep nyambut gawe iki ya dose. Nang Sungsang ya? Iya, dadi wong loro iwak-iwakan kae wis. Iya ta. Ayo. Yen angel ya ditutup ton kena numbas harta Mas Jaya Laksita iki sarung jagung disambi ngombe ngono lho Nduk ta ngombe ora apa-apa
rasaku.